Segi suwung kangane goryo midele karep sesuwung kangane ngarso Kanting pratole ngadul nyuwun tole-tole gantos sengil iya lah kae kanole warna-warna bae-bae ono apa yuk sekarang gadung kembang menurun Pratane pratane agung ing awang opo jongso lho ki ono manungsa endem nang tengah-tengah alas sapa ki udah ki ya buta kurang ajar ki wong gagah-gagah iki kok darane tunggang udah kok beraya wong ngomong iki tangalane bawor kowe. Ya. Inyong sing arane bawor. Ono. Ojo. Ayo pegaten bodo desa. Ojo. Ane jiyo. Surawani loyo lemes. Gunungan pating rado wakono lengkang dadya panggatane no kowe labdalah udah kontole-tole mati yo kontole-tole warna-warna ya
iki kamaraning Ditya Kala Sentanu. Ditya Kala Sentanu manggene wonten ing pucuke Gunung Arcamala. Kowe wani ngene-ngene arep apa bawon? Udah. Iya buta ketil. Ya yo ngene-ngene aja nurut nyambut gawe. Udah. Kang bawor wani ne banyak. Iya ya dong. Kowe kang arep nyok kang mburi dong ayo. Minton aku ini Gusti nyuwun kaning kang tembung lingan wilbalane samudra kang agung. Ya kang pini sepuh kang ngeroko Mbak Rere nggih niki ngaturaken tole-tole dan niku sing kasdu nggih mangga. Iki yo iya ki arep pidrenyu kang ana tole-tole yo kaya kadiku iki. Ayo nu perintah aja kon tole-tole ya. Ayo ke diperintahnya nang Mbak Rere kon tole-tole Mas Ono. Oh blendrong ya yo. Iya Jan. Nasi jaluk kon tole-tole. Tole mbok ya. Yo blendrong disit gombalekna Mbah Gonel yo. Yo, brand Pak. Bos Karman er balik yo. Foto ya foto yo. Para
Semangka tumanggaing dalam jating royo. Kyai, ayo. Aku darekno agar konduring papan dunungku, Kyai. Aku sing manggon wonten ing Gunung Arcamala. Ajak kula Bangkong kali kelungku anu terus pada rolendong. ada pengendang Banjar Oh, darahnya Mas Panji karo itang itu. Ke pengendang ulung. ulung Ulung waktu. yang ulung bisa tapi kayak ulung Iya. Sama Bang ngomong Bang. Iya Bang. iya Dadi Bang. Iya. Kejenengan Panji Reuki. Panji Wironto Iya benar iya. Dek Mas Panji jadi nggak nyongnya nyong seno iya Mantune kayak karma. yang pernah ditolak-tolak nyong bojoran banget
Kok bojoan lu diomong. Tamel Kang Sarno. Nyok karo bisa karo bisa bojot sedongan apa kan? Aku bagian Pak. Yo coba warga Karang Jengkol. Nggih Mas. Nggih, karang dino. Sigro. Sigro ya. Modal ya cepet-cepetan. Cepetan. Iya. Satu kali. Yo. Yo, suruh rokok joyo monstro. Tapi akeh kaya wong jolok ing bawah. Kaya ngono. Sewa ing arep 100 ing mburi. Ora dikrik. Ensun apa maning sawijining Ketaman Raja Menggala Gunung Kugruk Surya Sabda Ayang Widara ya Loi Ayo kondoro yang papat dorong bu kayai. Kondoro aja. Yo kan niki. Manging sarongo. Orang kau yo sarati. Kabeh bendo makso yo. Singo tegas kewan mangling apa dononging dalam ayo biayi takut bareng nong tekot dulu biayi tuturi kang dadi lelakoning para kadang-kadangku biayi ayo waktune wis sore kok gantian biayi lu guys, konen lah nungis mari apurun di
nganggo rok sepat apa kaya oh order kalau nanti beli aku ya kayak temen kaya dong babak kalau sembakan coba kalau jenengannya Cornel ya Cornel Ganel Bring merekat gunung gamping ambrol untuk teman-teman gunung gamping ambrol masih paling ngeretek anggar wisara lebih paling ngeretek pemedangnya itu bapak orang ya ya orang mana itu iya seperti yang mereka nanti jadi mana ketemu orang mana di jenaknya ketemu orangnya yo orang dikata sih adik banget kita nggak mau salur sama siang dulu sama video ya bahasa sholat dan sampai teman ya ya bayang dari sore datang wayangnya derek balik nanti sih Iya. Nogel panggung panggilan kamu badhe kayak wajib wonten ing Jojo ye jadi saya Sejen panggung nogel panggilan terus sanes panggung iya sejen panggung itu bener beda genok wes iya nah ya dulu wetenan melu Jojo ya main bangkulan banyaknya balai jadi bangkulan di ya balai ya yo yo tukang jeram profesional masyarakat ya iya
Kesing mandang wong dibae sih setan dibae. Campur. Wayangnya dheweke bareng yo nulung Yo Ci, motor Ci. Yo. wis sore ya. Yo. Mangke dalu kamu lo badhe pentas wonten ing Jogja. Wayang. Mas Ano ngapunten. Wayang dipun motor. Motor ya. Nah, motor. Nur, Banur. Yo, nek Banur dapur sane Mas Eno. Yo. Yo nek babone karo Bayu bareng sore.